Gusti. Nggih. Mesti wae karo bapakne diajar kali Sensaki anake lanang mesti mboten trima. Niku jeneng bocah iso nyuwargake wong tuwa niku nggih kaya anak kula Suwata. Ning meksa kalah. Perkara kalih iku adiling Gusti. Wong niku kok berusaha kok budidaya mina. Kula nggih pun niku panjaku ling ngoni Aji Jaya Kawijaya pun mboten kurang-kurang. Wong semono niki kok kalah musuh kalih Sensaki niku pun jeneng lumrah. Lumrah swatama kalah mboten. Lumrah sandangane wong urip niku apes. Ila dosa luput niku sandangane wong urip di. Yen ngaten kula tak perintahke Kurawa supaya nyekel Sensaki. Mboten perlu. Lho kok mboten perlu? Yen ngaten sampeyan mbelani yang Gusti Jawa kangge wonten lair. Mboten dumugi ning batin. Sampeyan niku patih ning patih bojo. Kamu nek patih bojo. Ijazahane mesti aspal sampeyan ketok asli ning palsu. Nggih mboten asli. Nek sampeyan patih pinter kudune niku ngerti. Lakon sing gumelan niki. Napa sebabe kula kok mboten pikantuk Kurawa tumandang nyambut gawe. Pun cukup anak kula swata mawon. Perkarane nggo ngetokke dharma bukti Nesteja kalih Angger Tresna. Niki supaya sing pramandhing niku adobala Traju Tresna mawon. Dene yoga-yoga kula Kurawa mung kali lenggah. Keplok senggak kali dahar macet munjuk yen wonten. Nah, saka bake mun dipun paringi daharan wajib dijahar, nggih. Dijahar. Ini sampeyan nggih. Lah mila niku niki sing tumandheng men Wadabala Traju Tresna mawon. Mestina mboten perlu. Mung kantun ningali saking kabegjan mawon. Muga-muga yen ndonga Steja le perang niku menang. Nek menang wajib dibotohi. Pamrih iso nggo gawe kekuatan Kurawa ning nek kalah. Nek kalah tinggal mlayu, tinggal mundur. Niku jenenge bata ora tanggung jawab. Monggo sing jeneng bata tanggung jawab menang kalah niku dikuku marang dibelani. Oh, Di. Kok mung iso bangsa ngesek. Kersane diawati saking katebian. Maju Traju Tresna. Maju barang Nesteja mawon sing tumandang supaya mungsuh kalih Sensaki mungsuh kalih Punggawa Ndarawati. Kurawa supados ningali saking katebian kemawon